Bismillahirrahmanirrahim. Haddatsana Qutaibah bin Sa'idin, haddatsana Syarikun an Ali ibnil Akmari. Haddatsana Qutaibah bin Sa'idin, haddatsana Syarikun an Ali ibnil Akmari. An Ali ibnil Akmari. Soalnya harokate salah sing kitabe padha ngene kula. An Abi Juhaifata qala ngucap sinten? Abi Juhaifata. Qala dawuh sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amma anapun utawi ingsun. Amma anapun utawi ingsun. Fala akulu mongko ora mangan sapa ingsun. Dawuhe Kanjeng Nabi. Fala akulu mongko ora maem sapa ingsun muttaqian hale senderan. Di Kanjeng Nabi mbot nek sendenan niku mung lenggah kali matur kali ngendikan. Nek pas Kanjeng Nabi dahar niku mboten sendenan. Soalnya apa? Kok awak dhewe maem terus sendenan miturut ten fikih hukume makruh. Dadi nek dahar mboten senderan, soalnya hukume Kenapa kok makruh? Soalnya nggarai pencernaan mboten lancar. Haddatsana Muhammad bin Basyarin. Haddatsana Abdurrahman ibnu Mahdiyu. Haddatsana Abdurrahman ibnu Mahdiyu. Haddatsana Sufyanu an Ali ibnil Akmari. Qala ngucap sinten? Ali bin Akmar. Sami itu krungu sapa ingsun Abu Juhaifata ing Abu Juhaifah. Yaqulu hale ngucap sapa? Abu Juhaifah. Qala dawuh sinten Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La akulu ora maem sapa ingsun muttaqian hale senderan. Kanjeng Nabi ngantos bulan baleni aku gak maem karo senderan. Haddatsana Yusuf bin Isa. Haddatsana Waqi'un haddatsana Israilu an Simaki bin Harbin an Jabir bin Sumarata. Qala ra'aitun Nabiyya sallallahu alaihi wasallam muttaqian hale senderan. Ala wisadatin ing atase bantal. Qala Abu Isa lam yadkur ora nutur ora nyebut sapa Waqi'un Waqi' ala yasarihi ing atase kiwane Kanjeng Nabi utawa ing atase kalimat yasarihi. Wa kadzalan semono uga mengkono-mengkono madkur min ala yasarihi. Utawa lam yadkur Waqi' ala yasa rawang riwayatake sapa ghairu wahidin sapa liyane wong siji. An Israil saking Israil tegese ulama kabeh niku rata-rata tidak menyebutkan posisi bantale dikiwa apa ten ngene tengen. Nahwa riwayati Waqi'in kelawan ngumpamane riwayate Waqi'. Walana lamulan ora weruh sapa kita ahadan wong suwiji iku rawang riwayatake sapa ahad fihi ing dalem takaut. Fihi ing dalem napa? Takaut senderan ala yasarihi ing atase kiwane Kanjeng Nabi utawa ing atase lafaz yasarihi. Ilama kejaba barang rawa kang riwayatake sapa Ishaq bin Mansurin Ishaq bin Mansur an Israil saking Israil. Israil niku nama orang. Bukan Israel saniki. Jadi wonten nabi sing jenenge Israil, sinten Nabi Yakub. Wonten sahabat sing namane Israel. Mulane kita jangan
kalau kita wajib benci pada Zionis. Karena mereka sudah mengganggu sisi kemanusiaan, menghilangkan sisi kemanusiaan dengan Palestina. Zionis wajib kita benci, tapi jangan kemudian menghardik nama Israel. Karena banyak katakanlah masih absurd. Dewe menghardik nama Israel, ya nek nghardik negara kuwi ujung-ujunge. Jebule sing dimaksud ternyata Nabi kan yo piye. Kejaba Israil iki mbok kei alif lam. Nah, itu kan khusus. Faedah hadis niki wau 3 niki. Nomor setunggal. Karohatu tanawulit ta'am muttaqian. Makruh hukume makan atau dahar sesuatu, makan sesuatu dengan sandaran, dengan bersandar. Makan sesuatu dengan bersandar hukumnya makruh secara fikih. Engkau nomor kali kanan Nabi yakulu qaidan. Kanjeng Nabi niku nek dahar sesuatu mesti lenggah. Dan lenggahe Kanjeng Nabi ketika dahar mangke wonten ten bape mriki, tapi cuplikan. Lenggahe Kanjeng Nabi ketika dahar ada yang satu kaki dilunggoi ngene iki, diduduki. Tekuk, satunya ditekuk, satunya diduduki seperti duduk. Nah, seperti duduk sholat, duduk tawaruk, dahar. Dan Nabi tidak pernah makan sendiri. Nabi itu nggak pernah makan sendiri. Kalau di rumah beliau dahar sepiring dengan istri. Sepiring dengan istri. Tegesnya dahar itu bareng-bareng terus. Kalau sahabat yo lengseran. Cara nawak dhewe wae mangan seringe dhewean. Itu lenggahe Kanjeng Nabi. Dan ada beberapa yang lain, cuma kula kelingane iki sik. Engko nek bape wae. Ingatan. Tapi nek Kanjeng Nabi pas nganu nyemil, bahkan wonten jane satu riwayat kok Nabi pernah dahar piyambak pas kondisi napa kula supe. Nah, pas Kanjeng Nabi dahar piyambak niku posisine ngeten. Sehingga ini menekan perut terus iki mbeto piringe. Didekatkan dengan perut. Ben apa? Dahare ora kaken. Nek perut ditekan kan berarti Bambang wareg. Nek dhewe nang Jawa kaya ngene mangan dhewe, ya ya gak ilok. Tata kramane beda. Sing nomor 3 kanan Nabi ida akala jalasa ala rukbataihi. Nah, iki dipun wonten malih. Kanjeng Nabi yang pertama jika makan dahare bareng-bareng niku nggih. Niku jalasa ala rukbataihi. Nah, ini. Duduk kaya wong Jepang ngono ki lho. Nah, rukbataihi. Rukbataian apa? Dengkule ditekuk ngene terus duduk bersimbung ngeten. Nek dahar ngeten iki. Dahar pas sareng-sareng. Yang sibar ijlal yumna wayu jelasu alal waya jelisu alal yusra. Atau kaki yang kanan ikut dinaikkan. Nah, terus kaki yang kiri diduduki. Niki nek pas dahar piyambakan. Pas dahar piyambakan. Nek sareng-sareng ngeten. Ka julu sitawaruk. Nah, ka julu sitawaruk. Niki nek bareng. Berarti nek bareng-bareng wonten kalih. Satu duduknya bersimpuh ala rukbataihi, nomor kalih duduknya tawaruk. Kalau pas sendiri beliau duduknya yang satu didudukin yang kiri, yang kanan diangkat menekan perut. Nek bosone dhewe kurang sopan ya jegang. Ya maklum beda tata krama beda adat to memang.
Tapi tujuannya jeung Nabi bukan ora sopan, menekan perut. Mula kaya awak dhewe kaya aku bar iku wis over wisan. Dadi nek maem kon ngene kangelan. Wah ora entek akeh tenan iki pancen. Wah akhire nyuntuh sing lenggahe ngeten wae. Kan penak malah. Ngene. Tapi seringe nek pas lali kadise karo senderan ngene iki. Nah, nek wis ngene iki ya makruh malah. Soalnya apa meh jikome diler. Nomor sekawan, 3 hadis ini setidaknya mengisyaratkan jawazul akli halatal wukufi. Kok kita terpaksa makan sambil berdiri, gak apa-apa penting mandek. Wukuf. Misal kok kaya ana zaman saiki kaya standing party. Lah kuwi gak apa-apa, maksudnya ora sampai makruh, ora sampai haram. Boleh. Hukumnya tapi harus mandek. Ora entuk karo mlaku-mlaku bar mangan iki karo jukuk lawa mlaku rono mboten. Ya mandek dek. Nah, telas cari lagi mandek malih. Nah, itu boleh. Yang terakhir, faedah yang terakhir ada mutasabbuh bi amalil kibar wal jahiliyah. Meninggalkan menyerupai pekerjaan orang-orang yang dosa besar atau orang-orang jahiliyah. Lho wong jahiliyah ki piye maksude? Wong jahiliyah ki maeme karo mlaku. Wong sing dosa gede barang kuwi maeme. Dadi hukum maem karo mlaku boleh enggak berarti? Mboten. Nek ngadeg mandek boleh. Bersandar makruh, jalan haram. Wah, aku gak jalan kok. Aku maeme karo numpak sepeda motor kok. Kan lungguh, ya? Lungguh. Sing jalan kan sepeda motore. Nah, iku Bani Israil kuwi. Ngeyel. Lho iya. Kadang ngomongi ngono ki paling angel ngomongi wong wedok. Nah, soalnya apa maeme cilok dhewe ora maem mboten wong dhewe nyutir. Ya gak apa-apa lah karo lungguh kok. Yes gak apa-apa. Sing penting napa? Sing penting napa? Njaga keselamatan. Nek jero mobil ya ora apa-apa. Nek sepeda motor nek pas banter ya aja maem, pas banter aja ngerokok. Sepeda motor mesake mburine. Nek alon monggo ora apa-apa lah wis. Karena tidak jalan, maknanya kan berarti orang melaku deh. Tapi numpak kendaraan. Bismillahirrahmanirrahim. Babuma utawi iki kubab kang mertelakake barang. Jaa kang teko apa ma fitika Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ing dalem jelaske sandarane Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berarti sami jelaske masalah sandaran. Bedane napa wau? Nek takaut niku barang, nek itika manusia. Haddatsana Abdullah ibnu Abdirrahmani. Haddatsana Abdullah ibnu Abdirrahmani. Haddatsana Amr bin Asimin. Haddatsana Hammad bin Salamata an Humaydin an Anasin radhiyallahu anhu. Anna Nabiya ing setuhune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana iku ana sinten Kanjeng Nabi. Syakian iku gerah sinten Kanjeng Nabi. Berarti kondisinya Kanjeng Nabi nembe gerah, nembe sakit. Faharaja mongko medal sinten Kanjeng Nabi. Medal yo keluar dari kamar maksudnya. Soalnya napa? Soalnya wonten tamu. Faharaja mongko medal sinten Kanjeng Nabi ya tawakkau.
Ya tawakau hale senderan utawa wonten tamu utawa ajeng medal melakukan aktivitas yang lain. Nah, nek ten mriki soalnya beliau pengen ke masjid. Masjid dadi medal saking kamar terus nimbali sahabate. Ya tawakau kali senderan sinten Kanjeng Nabi ala Usama bin Zaidin. Senderan ing ngatasé baune Usamah bin Zaid. Mula awak dhewe akhire napa? Sahabat Usamah niki didamel tafaul karo tabarruk asmane. Nek dhewe meh ngruqyah awake dhewe, apa mungkin ngruqyah wong liya salah siji tawasule nyebut asmane Usamah bin Zaid. Ben mandi. Nek jenengan ngruqyah ora hadoro gone sapa-sapa teko ngruqyah, engko demite malah guyu. Sampeyan ki ngopo? Maca Qur'anmu isih fase aku malah ngono kok. Jadi salah satunya napa? Tawasul ngene usah. Jenengan misale ameh ngombe jamu. Misale kula mau dugi mriki langsung dijamuni. Jamon. Iya awak kesel kabeh dijamuni lah enak ya. Lha meh ngombe jamu bar maca bismillahirrahmanirrahim. Tawasul senajan ora banter aja banter-banter. Tawasul salah sijine nomor setunggal tawasul jeung Nabi, Syabdul Qadir. Nomor kalih, nomor 3 sahabat Usamah bin Zaid. Utawa sadurunge niku nyebut Nabi riyin. Jadi nomor setunggal tawasul ngene Kanjeng Nabi, nomor kalih tawasul ngene sadurunge Kanjeng Syekh wonten. Tawasul ngene Nabiullah Sulaiman. Nomor 3 tawasul ngene Nabiullah Ibrahim. Ibrahim sik ke Sulaiman berarti. Jadi tunggal Kanjeng Nabi, nomor kali Nabiullah Ibrahim, nomor 3 Nabiullah Sulaiman. Mbok kali ora apa-apa. Bar kuwi nembe Kanjeng Syabdul Qadir, nomor pinten berarti kawan? Nomor gangsale Usama bin Zaid, nomor 6 Al-Fadlu bin Abbas. Sinten Al-Fadlu bin Abbas kuwi? Yo Ibnu Abbas sing biasa awak dhewe riwayate diwaca sing didongake Kanjeng Ibnu Abbas kan Al-Fadlu bin Abbas. Nah, Fatihah niku meh diwatihai siji-siji monggo nek kanggo pas kita mboten sakit kok jamu mung jamu ya langsung di dobel. Ya ana tabarruku wa natawassalu ila sayyidil Mustafa Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ila abina Nabiullah Ibrahim alaihi salatu wassalam wa ila mulkina Nabiullah Sulaiman alaihi salatu wassalam wa ila sultanil auliya Sayyidina Syekh Abdul Qadir Al-Jailani radhiyallahu an wa ila ashabina Usamah bin Zaid wa Fadl ibni Abbas. Al-Fatihah. Monggo nati. Ya, munjuk. Oh. Niku nek memang ora parah. Nah pas awak dhewe kok lara, ya tetap usaha ke dokter, tetap usaha jamu, tapi ya karo di ikhtiari secara non medis. Nah, nek parah rada parah ya siji-siji Fatihah. Engko wong liya ya ngoten nek nambani wong liya. Fatihah karo di mek mrikine. Apa ki jenenge? Apa ya? Antara mriki karo mriki lho, telunjuk karo jempol. Nah, pencet mriku. Siji pencet ikine, siji pencet mriki. Buriku kuping ki lak ono iki lho, apa? Sing rada mentul-mentul iki lho. Ono to? Nah, kuwi dipencet. Karo fadoroi. Ane bar Fatihah. Nek jenengan kok apal dongane karo wacake donga. Wacake donga. Nek mboten apal mbok waca ora apa-apa. Utawa wis kula nderek dongane napa pas waktu ndongani anu burdah utawa ndongani asobah sofra.
isobah sofra. Isobah sofra kuwi ya kain kuning. Dimilih salah siji. Mulane napa nek iso kuwi aja dienggo sing pas wayahe lara wae, aja dienggo terus-terusan. Soale ku nek wis bar keumbah, ndongone malih jenengan. Nek dienggo terus-terusan diumbah ya ambune. Ana wong kesurupan mbok wae kuwi jelas tangi wong mambu, ya ora? Ora krana dongane. Mula diumbah ra apa-apa tapi bar diumbah, misale meh dilebokke lemari didongani malih. Dongane kan pun wonten ta wisan. Kuwi. Iku carane ngoten niku. Mangke diwaca bareng-bareng, teman. Tekan ndi wae. Ala usamati beni Zaid. Wa alaihi lan iku tetep ing atase Kanjeng Nabi saubun utawi klambi. Klambi ten mriki maknane ya pakaian lah. Pakaian. Kitriyun. Kitriyun kang bangsa katun saking Qatar, saking Qatar. Maknane napa kitriyun kuwi apa jenenge? Kain, pakaian, selendang, pokoke sing maknane kathah surban. Karena posisine saup iku mboten dienggo. Mboten dipakai. Mboten dipakai. Nah, kain, surban atau apalah pokoknya tapi terbuat dari katun yang dihadiahi oleh Raja Qatar saat itu. Dan zamannya Kanjeng Nabi kain yang terbagus itu dari Qatar negarane. Bahane dari katun. Mulane ten mriki nek tenggane syarahe ridaun. Nggih. Ridaun. Burdatun. Masnu'atun anil kutni wa huwa min madinati Qatar. Warnane lurik. Warnane napa? Lurik. Burdah kan lurik. Dan itu kain termahal waktu itu. Maknane napa? Kanjeng Nabi senajan gerah niku memakai pakaian yang indah, ojo ngasih ketok klemprot. Itu makna yang pertama. Makna yang kedua, saubun ten mriki mboten dipakai, tapi hanya diselempangke. Kenapa? Untuk tawasul ben Kanjeng Nabi enggal saras. Enggal sehat malih. Ben Kanjeng Nabi gerah mesti ngagem niku. Mulane cara make ekot tawassaha, ekot tawassaha. Kot tawassaha teman-teman wis tawassah sinten Kanjeng Nabi. Tawassah ki maknane napa? Tawassah ki maknane jadi iki anggap ae iki apa iki mau saubun ya, saubun ketri. Tawassah ki maknane napa? Adkhalahu tahtal yamin. Tahtal yamin. Yamin ki tengen ya. Iki ditaruh di bawah, iki di atas. Adkhalahu tahta yadil yumna wa alqahu ala mangkibatil aisar. Sing kiwa didelen dhuwure pundak, sing tengen ngisor elek. Nah, kal ikhrami. Kaya pakaian ikhram. Nah. Dadi nek Kanjeng Nabi gerah mesti posisine Kanjeng Nabi gerahe misale rada nemen lah. Utawa mboten nemen misale gek meriang. Jadi pados kain lurik, Kanjeng Nabi mesti ngagem kain lurik terus dipakai seperti pakaian ihram. Nah, karo maca donga. Donga yang sering dibaca Kanjeng Nabi. Nek dongane misale kok wah ora apal anu, ya pas jenengan make ngeten iki mangke karo diwaca donga bareng-bareng. Makane mangke nek pas praktek pas donga agem iki kondisi suci. Nah, mangke wae tapi. Iku tawassah. Kot tawassah bihi kelawan saubun kitri. Fasolah mongko salat sinten Kanjeng Nabi bihim kelawan soha apa. Njuk Kanjeng Nabi ngimami, posisine ngimami nggih tetep ngagem niki. Wong posisi gek gerah. Loh, terus kene nggo apa iku kambi tetep. Wong bukan ihram kok posisine. Mahum nggih carane nggih. Dadi sing kiwa
mriki ngeten nutupi sing tengen ngandhape tangan kelek iki terus disangkluk. Berarti koyo pas nganggo pakaian ihram. Oh. Haddatsana Abdullah ibnu Abdurrahman. Haddatsana Muhammad ibnul Mubarak. Haddatsana Atha ibnu Muslimin al-Khaffafi al-Halabi. Haddatsana Ja'far ibnu Burqana. Ana sing Burqana, ana sing Barqana. Ngene jenengan apa? Barqana. Sare wonten Burqon, wonten Barqon. An Atha ibni Abi Rabahin. Anil Fadli ibni Abbas. Anil Fadli ibni Abbasin. Kala ngucap sinten Ibnu Abbas. Fadl bin Abbas. Dakhaltu manjing sapa ingsun. Mlebu sapa ingsun ala Rasulillahi ing daleme Gusti Rasul. Fi maradihi ing dalem gerahe Kanjeng Nabi. Alladzi kang tuwfiya dadi sebab wafate Kanjeng Nabi apa fihi ing dalem marote. Apa fihi ing dalem maradihi. Berarti iki gerah yang terakhir. Ibnu Abbas sowan gene Kanjeng Nabi pas Kanjeng Nabi gerah sing terakhir. Di mana gerah itu yang menyebabkan beliau sedo. Beliau wafat. Artinya lho wafat kok ndak ana sebabe. Memang wong jenenge menungso. Wa ala ra'sihi lan iku tetep ing atase mustakane Kanjeng Nabi isobatun utawi kain kang den ubet ke. Utawi kain kang den ubet ke sofra kang werna kuning. Wasalam tu mongko uluk salam sapa ingsun alaihi ing atase Kanjeng Nabi. Pakola mongko dawuh sinten Kanjeng Nabi. Mongko matur sinten Kanjeng Nabi, "Ya Fadlu, Fadl. Fadl Ibnu Abbas. Fadl kene." Kultu ngucap sapa ingsun Ibnu Abbas. Labbaika nggih ya Rasulullah. Wahai Rasulullah. Labbaika nggih sedika dawuh. Karena yang manggil Kanjeng Nabi orang istimewa, maka nggih nganggo kalimat labbaik. Kala dawuh sinten Kanjeng Nabi, "Usdud. Aku tulung kencengono." Utawa usdud tulung ngencengno sira. Tulung ngencengno sira. Bihadhil asobati kelawan ikilah kain kuning sing diubetke. Roksi ing sirah ingsun dawuh Kanjeng Nabi. Kala mongko ngucap sapa Al-Fadlu Ibnu Abbas. Fa fa'altu mongko agawe sapa ingsun tegese Al-Fadlu Ibnu Abbas niku ngencengke. Sumako ada mongko nuli lenggah pinarak sinten Kanjeng Nabi. Bahwa doa mongko nyelehke sinten Kanjeng Nabi. Bahwa doa mongko nyelehke sinten Kanjeng Nabi. Kafaihi ing asta kaliye Kanjeng Nabi. Alamang kibi ing atase unda ingsun. Sumakoma mongko nuli jumeneng sinten Kanjeng Nabi. Fadakhala mongko manjing sinten Kanjeng Nabi fil masjidi ing dalem masjid. Wa fil hadis kisotun iku tetep ing dalam hadis kisotun utawi kisah kang dawa. Nah, faedahnya dua hadis ini nomor setunggal. Saubun kitriyon kalih isobah sofra utawa asobah sofra baju kitri kalih kain kuning. Jadi klambi lorek apa jenenge kok
kain lurik utawa kain kuning iku wasilatu taskinil alam. Wasilah sing didamel Kanjeng Nabi untuk apa taskinil alam. Minimal ngilangke rasa lara, minimal syukur-syukur ngilangke penyakit. Wasilah niku pareng. Wasilah niku pareng. Misale wasilah kuwi mau awak dhewe gek lara kemulin iki. Ana kancane sing gek lara dilalah dhewe dibutuhi bantuan nggih kemuli ngeten iki. Cuma bedane nek lurik kemulane ten gene mriki nek kuning kok nganune ten sirah. Nek kain kuning. Ten sirah kaya kula wau ngenggone diubet-ubetke tapi diudeng-udengke ngeten iki. Ning beda ora ana kiwir-kiwire nek kiwir-kiwir ki jenenge imamah nek niku mboten wonten. Dadi mboten kualik nek wasilah ngilangke penyakit, kuning ya kuning disalap mriki. Lurik ya lurik salap mriki. Nah, ngoten. Lurik ya lurik. Lho, lah nek misale ora duwe ya sing duwene sing napa ngoten to. Gadahe ingkang apa gadahe sing lurik ya berarti tata carane nganggo sing lurik. Gadane sing kuning tok ya nganggo sing kuning. Dan ini boleh dipakai siapapun. Yang penting sing gadah niku ikhlas ridho. Insyaallah dadi wasilah. Utawa ora usah nggo kain, penting nggo dungane mawon. Fatihah wau terus maca dungane mboten napa-napa. Nah, misal kaya Pak Saifuan dodolan jamu. Nah, pas ngedoli jamu beliau ngaduke karo ndonga mandi yakin. Disabet karo kain kuning. Donga wae wasilah karo donga aja njuk kain kuninge telesi dipersi banyune. Ampun, engko malah mlayu sing tumbas. Ampun, teko diwacake dongane. Faedah sing nomor kalih khirsun Nabi ala sholatil jamaah asna amarodihi. Kanjeng Nabi senajan gerah bahkan wakilan niku gerah terakhir saderenge iku tesih napa jaga piye carane ben saged salat jamaah. Iki sing paling apa sing sehat wae durung tentu. Sing sehat wae durung tentu. Salat tok ora usah jamaah wis salat tok wae kadang molor. Nek pas wayahe ndonga ya Allah, kula nyuwun rezeki sing kathah, cepet luweh-luweh turah-turah. Ana adzan Allahu Akbar, mobile gak leren nang masjid sik. Ning isih marani pelanggan. Pelanggan sing wis ngenteni kutang-kutange kuwi mau to. Nah, ya rezekine ora cepet-cepet niku. Nah, niku faedahe. Mafhum nggih? Saniki derenge ditutup. Engkang dereng gadah wudu monggo wudu. Wallahu a'lam bishawab.